kudu eling lan waspada traing nata sementara nggih sementara traing nata kunis musir musik traing nata karo resa Tanan Jaya eling-eling kita kudu eling-eling marang Kang Maha Kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kodong negarane uga eling kabudayane budaya tunjang derajate bangsane eling-eling kudu eling apa sekoe ngaren tarasa kudu eling Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kawula nuwun. Katur panjenenganipun Bapak Kadis, Bapak Kepala Desa Daun Rejo bisa dipun para perangkat dusun. Sembrambah wonten ing sepuh bini sepuh aji sepuh. Dusun Sumberpuh Desa Kendayan Daun Rejo Plandean. Ugi sedaya para tamu undangan ingkang sampun pikantuk kursi kinurmatan kagem Samawa Putri. Wonten ing mriki kawula hamung saged ngaturaken sugeng pinanggihan kaliyan sedaya saking paguyuban agung seni karawitan ugi campur sari Sri CJS ingkang tasih kasepuhan panjenenganipun Ibu Sri Asih. Iki kanthi dipun koordinator panjenenganipun Mas Yedi ingkang wonten ing pidhalan musikan Kudu Jawa.
wonten ing mriki pikantuk timbalan saking panjenenganipun nggih Bapak Dwi Sutowo Sarimbit Ibu Yayu Sriwayuni Astuti ingkang hajatipun netakaken Kang Putra panjenenganipun Dimas Raditya Kumara mugi wonten ing pangajap Dimas Raditya ingkang dipun tetakaken sageta dados putra ingkang migunani dumateng tiyang sepah kekalipun dumateng keluarga bangsa negara ugi dhateng agama amin ya rabbal alamin wonten mriki Srase CS ingkang badhe damelangan beksan tayub kawula ingkang dados pramugari nggih Plandang Sampur Pak Dejarwo Mbok bilih mangke anggen kula sampur bagi sampur dumateng para bapak tamu dengen. Kirang nuju prana kirang trapsil kawula nyuwun bumi becet samudra pangitsami. Lan ugi kawula aturaken matur sembah suwun dumateng Mas Agus CS sesarengan Sriase CS ingkang kanthi dipun seguyung Vena Audio Production juga ada Yeye Shooting matur sembah suwun. Pramila kangge atur pasugatan wonten ing mriki ingkang badhe kawula lampahaken sampur jaibong ngelangan beksan tayub kawula amung ngabadi ABBT kawula mung saged nyuwun doa kelawan restu dhateng panjenengan mugi panjenenganipun Bapak Dwi Sutowo Sarimbit Ibu Yayu Sriwayuni Astuti anggenipun kagungan hajatan wonten ing dinten sakmangke tansah pinaringan Rahayu Widodo kali saenglir sambikala tebih saking Rubeda Sengkala tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah amin. Pramila kawula lampahaken sampur kinurmatan panjenenganipun Bapak Sutowo saderengipun kawula lampahaken sampur kinurmatan kanthi kairing Jula Juli Kedep. Ojo